tiba ini kita randang marani aku kimeng. Ya kimeng tak omongi tolak aku gitu. Ini motor mebu guru. Lah yuk ngoncengi cah mening ini. Sapa iki? Ya iki lho jeneng bu guru. Bu aja gelem karo Pak Lobo. Karo iki sapa lho bar? Iki ki domongi nemu ingon-ingon anyar iki yo. Kok iso Pak Lo? Ingon. Kon karo aku ki lho, wajahing pior. Piye? Karo aku, Bu. Pior piye maksude? Mompiar pisan. Mompiar dheweke. Aduh gumai. Lah nyapa wong sing nempelne aku kok. Lah terus duite sapa? Duwe yu cempluk. Sing gawa sapa? Hehe, sampeyan. Ya terus kedapmu lho nyapa? Nyurung. Mandak menyurung ngene wong. Ya kesel lho. Ya kesel Pak Lo ngono nyurung aga. Kabeh yo kesel lho. Ora lho Pak Lo. Jane kowe iki gawani ngene iki mbok. Aku ae lho. Wah nek aku ngono maksude. Kok wene mung yo dunekku yo pengen ditarino dhewe iki lho. Bu guru piye golek karo aku iki lho sing ajaib pior lho Bu. Yo roke lah aku pilih yang lain. Aduh. Jadi malu aku Pak Lo. Piye? Malu. Kowe iki apa duwe isin? Lha pacar lek koyo ngene iki ditolak lho. Wong iki mulai panake mek lambi karo sual. Ngono ae sik kelat. Rung di rumah dewe kok, nari bu guru sing wis rumah dewe penggayaan maton pioro ke apa ya kok kenek kok ada nih pior ini batin, kok aku ngegul nih wajahku ini lho Pak Lo. Wajah kaya ngini lho necis wis iya necis pior iya pior iya pacaan blakit iya. Piye pacaknya apa lho.